Nek. Ada luruh kota merupakan tempat bermain yang asik. Nana, aku senang sekali. Kopi ya, aku ki wes jane aku wes lahir zaman kuwi ning aku dhisik rong nduwe TV. Ora nduwe TV kaya karang wong ora mampu ya dadi kuwi wong sekeng. Ayo nang ngene tanggane aku ndelok saka njaba no dinepke lawange kok. Bejat tenan nang tanggaku. Wong arek ndelok kok ora oleh. Ayo sabar ora acan ya ora apa-apa. Kuwi kunci dari segala kunci iki kebahagiaan ya. Nah, kunci dari segala kebahagiaan adalah menerima setiap keadaan yang ada ya. Dadi mbuh kanane iki seneng, mbuh kanane iki susah, mbuh ngrekoso, mbuh gampang, kuwi kudu tansah menerima keadaan itu. Ayo kudu ditampa ora kena gresula ya. Mergo kabeh ape elek seneng susah elek ape bener salah bengkong lurus kowe peparinge Gusti sing maha kawasa ya bener kuwi ning kok dadak nganggo bengkong lurus ki apa kuwi anu ki terus cagak listrik ki terus. Sang Hyang Arwa kumanto sing dalu jroning ratri duwentre kacarita among Sang Hyang Pratangga Pati jedul saking Brang Wetan kalih Megasarta gunung-gunung parandikang bisa merbawani jagat royo dupi tantas sing kamandhan diwasani no wae kamu susah panjenengmu sing anjik goro-goro sukra mengkara tumpak minta dete tetengal apa sama ora cita anggara rekoto Buddha Maisora Spati mintuno Eka Dwi Tri Catur Ponco Sacato Asto Nawadoso Ingeng Om tukang dari peta dari kang guru-guru nalika semanten guru-guru pedak wanjing mongso kasuduk tak menangi wain jaman denarani kolo kemarang pelakunya jaleng temalung sasmito kurbaning iblis apa tuh bukti ini wana wong dulanan wisura laris ati ngerantes batini nangis mergo dagangane sang joyo nipis saben gremis ngeyup neng tritis ora badi malah tipis entek ora kalae ngeladeni wong ris sing mung modal tapi sairis nalika semanten ana meneh slogane wong wasis gawe giris ra wis-wis karep ben miris njur dingis-ngis ketoke alus ning nanging wengis wong pangkat tembunge nangis ora weruh alam lan najis goleke gawean nanging mung lamis entuk ngapusi rasane isis banjur lumaris lonjong mimis nalika semanten goro-goro menangi jaman edan dinarani kala kundi lapas lakune tikus dinodo sasmita purbaning setan apa to buktine nyatane akeh wong nuruti godaning setan ngalor ngidul ngulon ngetan sembranan ning golek korban ora weruh empan lan papan megawe sungkan senenge jajan keprawiran ora dieman bakune mangan kencan lan dolan kasusilan dianggep dolanan umomo ayu ya mung pulasan yen to bagus mung bagus gawean mergo mung dandan esok sore bengilan awan ora metung panas lan udan sing penting entuk memangsan serono ngapusi ngerampok lan ngeraman morale bejat ora duwe iman pekasan urip kelambrangan ora kajen luwung wong edan goro-goro amenangi jaman Noah dinarani kala babrah
lakune si wewe gitrah sasmito jaman wis bubrah kaya bali nyang jahiliyah apa to buktine akeh wong sungkan ngibadahku merimbyah kakian cacah ora betah ngampah anjrah raya makarya wegah ning golek opah lumuh ngalah dadi wong serakah amal jariah wis ora diarah aduh polah kudu mamah ora mesake wong lagi susah sing wedok raine tembok semboyane keblok ora tombok tangane wong liya sing dienggo nabok umpama kapok ya mung kapok lombok genti dina wis lungguh ndodhok metotok karep ben ketok ora isin lamun didelok adol layu ngutom tombok katok sing lanang murale becat selawat ora diruwat yen lara senenge sambat bareng sehat ra gelem tobat bandane wong larat nekat disikat wis sekarat isih digawe cacat dasar wong murtad ora kiblat lumuh zakat ninggalke salat ora wedi walat wedi akhirat karmenane madon lan madat sing diimbo jalma limpat karepe serap seprapat tamat pramiyane sing arep ngembat prawan rondo dijak maksiat yen dielikke digawa minggat sireping goro-goro nalika semanten kawistara Kiai Lurah Petruk asung tulodo lumantar pasemon lungiting lagun ing cipta mresem bodho kang sinedya dadi lelakon
Apa ri? Matur nuwun. Sekarang yo tekan rada wengi tadi langsung ke goro-goro ora masalah. Sing penting seneng kan. Wah, aku mau wis gembrobyos perang mungsu Kurawa kok. Ngantemi Kurawa semono mbane sing ngundurke meng aku ro Bagong. Omong sapa genah meng aku tak ngono Pak. Nganti sinuwun mandura nguyak awake dhewe, aku mlayu, kowe mlayu. Tumbuk sirahe dhewe gluthu. Lah ya ora apa-apa, andane kok ora. Iya. Gareng iki ya urung teko kaya. Gareng iki mangkat guru-guru nek jam 2. Ah wis bubar. Lah ya wis ben. Sak polah-polahe gareng, sak senenge gareng. Ah wis ben wae ya. Awake dhewe bengi iki sowanan ditro. Bengi iki awake dhewe sowan ana daleme Mas Timbul Jayanto. Alamate ngendi iki? Iki ana ing Laladan Karang RT 2 RW 13 Pelanjan Saptosari Gunung Kidul. Wo ngono ya. Acarane apa? Acarane ya ki ngunduh mantu. Wo sing daup jenenge Mas Timbul Jayanto karo Mbak Sekarahayu. Wo kok ya. Mas Timbul iki putrane Bapak Adiwiono karo Ibu Ratni. Wo ngono ya. Ya dongake ya, Tru. Ya muga-muga langgeng sakinah mawaddah warahmah. Ya amin. Nggih kula nderek asung pamuji. Mugi-mugi panjenenganipun minanganten kakung kekalih binaringan langgeng istiqomah anggenipun mangun bebrayan. Amin ya. Lan mugi-mugi yo sakinah mawaddah warahmah. Amin, Tru. Ya pancen sing disuwun kuwi, ya kuwi kunci dari segala kunci iki kebahagiaan, ya. Nah, kunci dari segala kebahagiaan adalah menerima setiap keadaan yang ada, ya. Dadi mbuh kanane iki seneng, mbuh kanane iki susah, mbuh ngrekoso, mbuh gampang, kuwi kudu tansah menerima keadaan itu, Tru. Ayo, kudu ditampa ora kena gresula, ya. Mergo kabeh apik elek, seneng susah elek. Apik bener salah. Bengkong lurus kuwi peparinge Gusti sing Maha Kawasa. Iya. Bener kuwi. Ning kok dadak nganggo bengkong lurus ki apa kuwi? Anu ki, Tru. Cagak listrik ki, Tru. Lah ora ana cagak listrik kok bengkong kuwi ora ana critane. Tetep pikiranmu sing neko-neko ora ya. Mbuh ya. Karo iki mau ya ngeluari ujar. Wo ngono ya. Nek jane Mas Timbul nek wis kepareng daup bakale ngundang Petruk sak rombongane ya nyatane bengi iki kelakon kale. Alhamdulillah ya. Mas Timbul ora mutangke, Gusti ora kepotangan. Ya pancen ngono. Ya. Mulane kuwi ya. Wong nek ndek ujar, aku ya ndek ujar kok. Ngapa? Nek aku sesuk menang lomba. Lomba apa? Maca pat. Oh iya. Aku arep poso sejam wae. Weh. Poso kok sejam. Ora nadar kok semu. Wah, sih dadi ujarku to. Oh iya, titeni tak sekseni le. Iya. Oh, diuripke neh lampune. Iya, ya wayahe guru-guru kok. Heeh. Mangka lagi turu iki sing tukang uripke mateni lampu. Iya, ngertine bubar goro, bubar limbukan kae mau kok ya. Iya, terus turu kan terus kelakon. Iya. Iki nyatane langsung goro-goro. Iya. Ora apa-apa, ora masalah ngene iki ora masalah. Iya. Wong awake dhewe mau wis gembrobyos kok ya, Tru. Iya, wis. Matur nuwun, iki ya awake dhewe dodol kaos. Iya. 80 sing dawa sing cendhek 75. Ning penontone wis do bali. Isih akeh ya, isih akeh. Isih akeh. Wo ngono to? Iya, isih akeh. Nyatane ya sing pancen bener-bener penikmat lakon, penikmat wayangan iki ya. Iya. Iya, ning emane kekethok. Ora kekethok, Tru. Lah piye?
jane lakon perlimbuan iki yo wigati ning yo awake dhewe yo perlu memperhatikan waktu. Oh iya. Ya atur panuwun uga sugeng rawuh kanggo Bapak Lurah Desa Planjan dalasan sedaya perangkatipun. Ya. Ma bapak-bapak saka Polsek uga rawuh. Ya. Teman-teman dari paguyuban toko RSRC Gunung Kidul uga rawuh. Ya. Kae wis ditutup e tokone tak kira 24 jam. Ya. Tiwas arep tuku apa Mas? Ya. Ora apa-apa kok. Iya. Matur nuwun banget pokoke nderek ndedonga mugi-mugi langgeng dugi puputing jaman puputing yuswa Mas Timbul kalian Mbak Sekar. Ya amin. Ya. Pancen Mas Timbul iki piyayine pancen yo. Wah. Sugih. Sugih piye to? Ya. Nyatane nimbali adewe iki rawuh ning omah iki langsung dilunasi kene. Wah, tenan-tenan. Wah, ya ning ya aku rada kepiye ngono iki. Lah apa? Lah wis entek dite iki. Wah. Lambemu truk, Beh. Sing go nglunasi kuwi kok wis tak nggo buta. Wah ngono. Ya ya tak nggo nglunasi. Wah ya. Nglunasi apa to apa? Iya. Wong angsuran yo akeh. Iya. Ya pencenane iki yo pancen sugih tenan. Heeh, ning cerak pantai kono di resort apa we penginapan ngono kuwi lho. Wo, iya. Siap gundul mumpul. Angger anu kok ora. Wis kowe ora turu iki gara-gara ora kena turu. Iki lang iki bandangan kale limbuan gara-gara kowe kudu aktif nek arep turu kok nek wis gara-gara kae. Nah iya ta. Bar tancep kayon turu ning kene. Liyane budal kowe ning kene dhewe. Lusat-lusat. Isa-isa. Iya. Dilarung cerah segoro iki sae. Iya. Mas Timbul iki gak kagungan apa penginapan kuwi ning nang endi? Ning renean kana apa endi lali aku dene. Wis pokoke pan apa ngobaran apa renean entarane kuwi terus. Iya. Aku lali sale. Iya. Wis pokoke penginapan cerak pantai arah endi? Baron sepanjang kae ngagungane Mas Timbul. Wo ngono. Iya. Luwe-luwe iki ana iki to apa proyek DJLS. Ha iki Mas Timbul iki ya pekarangane iki kena. Ha kuwi entuk lirune wah pirang-pirang miliar. Dan mula dadi miliarder. Wah ngono ya tenan kuwi. Iya. Wes apa piyayine pancen ya sugih bondo bandru. Iya. Dasare ya entuk kuwi gusuran liru semono. Oke kuwi. Ya wis tambah kecah duit. Ya. Ora mung kecah adus dhuwit. Iya. Ning ya pancen piyayine ning lembah manah ora seneng kepiye-kepiye kok. Ha iya. Nyatane ya bengi iki awake dhewe di sugata kanthi nyenengke kahanane ngene iki. Ha iya. Papane ya jembar kanggo penonton ya kepenak. Iya, iki jalur lintas selatan iki lho, Tru. Lah iya to makane. Iya. Angger ngene iki wis kepenak kae nggon-ngonane. Iya. Ya mong tak angine gedhe ya karang cerak segara kok Tru. Ya wajar. Ya wis ora kena dianu nek kuwi wis dasare hukum alam ngono. Ha iya cerak segara ngendi to cerak segara sing ora angine sing ora semridit. Ya. Ki ya sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube ya sing isih padha mriksani manteng live streaming ya. Karo go sapa-sapa kanggo keluarga Man Satu Gunung Kidul sepurane mau aku izin ya. Ngantuk tenan aku truk rong dino ora turu aku. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa kok aja meksa nek ngantuk ya turu. Golek ijol wektu liyane. Ah ya ngono. Ya. Nek engko ya insyaallah tak mangkat. Ya. Mulane kuwi. Ya wis matur sembah nuwun pokoke atur kula nuwun dalu niki. Ya. Nderek gladi wanuh gulang tepang ulir budi ngasah kadiwasan. Ya. Kuwi kata-katane Semar. Tak nggo ora apa-apa. Oh iya. Nembang ora nembang. Sing suwe ratal dinekke ning nggone dhewe apa? Sore-sore wis wingi. Lha apa? Esuk-esuk. Ora, kuwi ana lagune. Lha apa ya? Podhang kuning, wis umum. Gubuk asmara wis biasa.
sanes gundulmu mlacot. Wis to nek mengaman kok ya. Aduh. Anu, lungi teng asmara. Ha kuwi saya meneh, kuwi lagune kimpul. Malah lindur. Arep jejer wae piye ta. Kandhas, sekian lama ku cari dirimu kasih. Dari waktu ke waktu ku cari. Kuwi kandhas. Oh iya. Anu wae gala-gala. Oh iya, kok setengah nyetel gala-gala. Penontonnya gelut ngono kae. Mbah nyetel lagu kuwi mesti ana sing ayo tawur ya. Wajar ngendi papan ya ora apa-apa. Ning ding disuwun ya ayam-ayam toto titilan tentrem aja ngasi ana ngono-ngono kuwi ya. Mergo sing jeneng wayangan kuwi arang banget. Ana penonton sing padha ricuh ki arang. Ya paling ya mung bengok. Linggo, linggo sing arep kan do jumeneng kabeh to ning panggung sing celingkrik ngono kae. Linggo, linggo sing mburi ngono. Pamri apa ben sing meksani nang mburi sing lenggah ki men ketok. Ya. Dadi ora ana apa-apa. Ya, mulane zaman saiki kaya nek misale pentase nang lapangan. Kae nggon sekitar apa cagak tenda ngono kuwi di apa pageri nganggo rapi ya. Ya kuwi supaya nek men penonton ora mepet. Ya, dadi longgar ora ana sesrimpetan pemandangan apa-apa. Ya. Wih, lu yang bengi ke ya, apa enak tenan gue terus. Iya. Iya, tau mulanya, iya. Iya. Teman-teman kakung putri, orang-orang neng gun palang gak aku mau. Ayo. Ayo, ngapa tau ya ini ke, iya. Mulanya itu. Iya. Kau tau dulu anak tancep kayaan kayak. Ngapa? Kurang wis metu kawasan karo ngusuk-usuk rambut. Diaduk. Ngelap rambut. Ayo, apa-apa. Aku arep ngonekna karyane siapa? Aku bingung siapa? Buta galak wes. Ya, wes wingi. Risi-risan telok, telo urung. Ya. Ngapa Mas Koper ki? Golek Mas Koper ngapa? Oh, Mas Koper. Tak kira neng gulai koper, gulailing buat saya. Wih, iya. Oh, hetayo, hetayo. Dia pis kecil ramah, melaju, melambat. Dia selalu senang. Iki patete songo kok etayone. Jalan menanjak, jalan berbelok. Dia selalu berani. Meskipun nene tak kene. Na rasa aku etayo, etayo. Dia berlama, melaju, melambat. Dia selalu senang. Jangan gue lo. Ayo, ini orang apa nih? Anu. Oh, itu Doraemon, Doraemon, anu. Aku lali lagu ni Doraemon sing kepiye to. Nah. Aku ingin begini, aku ingin begitu. Ini rupanya sekali. Semua ada kita na rajai. Jalan melambat. Tadi tayo meneh. Aku ingin terjun bebas di angkasa. Hei, balik-balik bambu. Lah. Aku sayang sekali Doraemon. Sunione sing nyaron. Ha iya. Heeh. Nek
ada loro kota merupakan tempat bermain yang asik. Nana, aku senang sekali. Kopi ya, aku wes jane aku wes lahir zaman kuwi ning aku dhisik rong de TV. Ora de TV kaya karang wong ora mampu ya dadi kuwi wong sekeng. Ah ya ning ngene tanggane aku ndelok saka njaba no dinepke lawange kok. Becat tenan nang tanggaku. Wong arep ndelok kok ora oleh. Ayo sabar ora, kan ya ora apa-apa mas-mas ini. Saiki ya mbok YouTube ya kok ya. Are you gunung lewati lembah? Dengan semua. Nek Power Ranger oke versine. Oh ya. Cina apa? Oh Cina, anu sing Cina iki sing tak ngerteni iki sing apa? Sing kepiye? Oh iya Meteor Garden. FTV ku ya apa? Lagu-lagune. Lagu iya. Nah, Ronaldo mati. Tikut-tikutik pala kota. Orang ngono cakepane. Lah piye? Ronaldo wati rambut digunting pala botak. Oh yo. Krungu ping tikut-tikutik pala botak. Iya. Sing alah sing Cina iki sing aku lali sing gambare anu kae lho, si Tom and Jerry muter-muter kae lho. Oh. Sing Tom and Jerry kudu bolang. Wah, bocah kaya walang. Bulang ke? Bulang. Metro Sinven. Hah? Metro Sinven. Burung anak aku ini, lawas banget ya orang. Nek Kamen Rider kaya beda-beda lagunya. Ya. Naruto. Ya Naruto. Naruto lagunya anu kabe. Bahasa Jepang kabe. Orang Jamang aku. Ya. Nah lagu-lagu Naruto sing iso nyanyake mung semplok. Lah ngopo? Kae ra didelok kacamata ana kae mesti wonge ke Jepang-Jepangan. Iya. Nah iya. Wibu, semplok wibu. Iya. Semplok iki ta, Tru? Apa? Sing dikeloni apa? Guling gambar anime. Asem. Sing di gambare sapa? Gambare anu si Luffy One Piece. Nah kaya gambare Sakura ngono-ngono kuwi ora doyan semplok. Sing lenang-lenang. Kaya Zoro, Luffy. Gek terus si sapa? Jiraya. Ya wis kuwi. Ayo Sasuke, ayo. Di Mas Tejo. Labene. Agi mungkur e wonge. Ha iya. Baut ya. Ha iya. Arep nembang apa? Anu e. Apa? Bingung aku man. Ya kandane kartun-kartun kuwi mah wae kok. Iya. Sing apa? Oh rujak jeruk, iya rujak jeruk sing di cover kayak nggo Naruto kae. Oh iya. Ya sanga apa menyura ya ki apike. Ya sanga wae ku ya men cocok karo patete. Iya. Ya. Rujak nanas Doraemon. Ayo reng. Iya. Rujak nanas diwadahi beras. Rujak nanas diadai beras. Ya, diadai gelas beras. Aja. Mau sore sing wis nembang Buliawati. Oh ya. Saiki
Ibu Insinyur Woro Sutarni. Wah. Kita rehat sejenak. Ya mangga Bu Tarni. Wus. Ngadang ning. Rajang iris iris kalau lorat malah apa wae tan kendhatan sasa sawes mbah paut bar pijet terus maem wae mu mu topine topine dinggo topine rusak iki sing iki engko rampung sing ngurusi seragam sapa to engko Mbah Baut koyo biasane aji biasane karo awas ana nek kelampekan nek rotine soalnya pas nganggo seragam iki tak cemplungi roti kae nang layah lambah-lambah semplok perkakas kula jawa lamba rawet karo ngenteni Mas Sulis rawuh mrene tro. Oh iya, mau ngendikane nek wis rampung arep nyusul mrene. Oh iya, soalnya le wayangan mung tekan jam 1. Oh iya, siap. Nora suwe bapak nedo lewus teko
Iya. Ngiles telo. Lambene kleru led. Gundule atas ora. Aku rada telat. Iki ora kowe sing telat. Le gara-gara le lekas sore. Wo. Ya ora sore nek setengah loro lekas gara-gara iki ya lumrah. Wo ngono. Ya. Malah ada saben sok jam 1 lekas guru-guru. Wah, siap. Ya. Iki mau ngene. Apa? Ono pamundutan. Apa? Mbok ora ning amplope kok. Padha karo niku panyuwunan, Le. Iya. Ki tak se nek Mas Sulis rung tekan ngene rung tak wiwiti le tetembangan. Oh iya. Kayak motor kayak. Kaya. Oh tuh, gendulera apa? Ya tinta ini baik orang. Ah cara rene? Oh wingi kan naik situ. Iya. Soalnya ada. Iya. Neng ngomongnya wingi kan kematang esoknya no kegiatan lah. Ki arep nyusul rene, bar wayangan naik 12 yang kematang orang mulai. Oh iya. Saya kan pendamping kematang. Iya. Lah kaya krak. Oh. Biasane sok sing digawa sok mobile korut Hyundai. Iya. Oh, truk. Iya. Wah, ayo gak do budal wae iki gamelane arep diusungi kok. Iya. Na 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 na. Na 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 bocah pacang girengan ngetekna dunona ana uba nyusakara maningane kapodo kasih esa nang tuni no ni no ni no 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 yama tama buri lama kami sewa kami risang tenan saya gendri apa wis sing cenining-cenining keprak. Oh ngono. Nek ayo jan keprak cenining-cenining. Aja. Rang ngono ki ndang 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 nd
tembang-tembang. Oh ngono iki. Iya. Mawar kuning. Yo, dados. Iya. Sapa sing arep nembang? Mbak, Mbak, Mbak Saras. Yo, Mega rono ora mangkat Mega. Ayo Mbak Saras. Heeh, dilit. Lungguh wae men kepenuk. Iya. Waya wengi utuh-utuhi. Kuwi tembang kangen. Wah. Senengane ora. Nah ya. Bawa. Ora ana to. Semono kowe ra ngono. Lah sepira? Begadang jangan begadang. Kebalik kleru ka sing ciptane Haji Roma Irama. Wo. Nang sing karyane Mbah Harto ki sing ayo begadang. Wo. Sapa sing nyetelke? Hahaha.
Iya. Iya. Gua jan sangka sangka lek kurang marem dulu langsung nonton streaming. Iya. Iya to mulai. Wis ngadep langsung isin nonton streaming. Iya. Ora apa-apa. Ayo kudangan, Bang. Kudangan wis wingi. Iya. Wis ket mau lah begadang we. Iya. Begadang ayo dibuka dulu, Mbak. Mbak Tia. Iya, begadang Mbak Tia. Ayo. Yo ayo ayo begadang. Lirik ora iya apa pokoknya banget nek anu tekan sisa-sisa ora rampung ya kembang cempaka tang
Warung Bojo. Ya, oh ya no, ya. Terus reformasi. Ya. Reformasi. Terus 45 barang. Ya. 46 Rosi. Ya. Iki nanera. Warung Bojo. Iya. Iki se urung ana setengah telu. Warna deng ya. Yo. Ciku Nabi Muhammad itu kaya Nabi ku tau itu ayo ayo gula kepala gula kelapa gula kelapa kok gula kepala ayo entah kaya pujiku kayak tunjung bang trateng ya.
lali kok. Nah. Ayo sinuwun Baladewa ya dipethokke kae. Hop. Lali rong kirim donga. Iya. Ayo pimpin terus. Oh ya, garengku sing barep wae. Oh ya. Kusuhan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi Ki Sira Nugroho ilaruhi Ki Sutono Adisugito wa ilaruhi Ki Sukaca Gandasarita wa ilaruhi para pundhak dalang sak Suwanto Al-Fatihah. Amin. Adem kate. Iya. Adem. Oke, sinon bae dia petuk iki rek. Suami yang ambrangang, om, kati karena nengkas wose, ya neng marco malat kung tu miring sang kontro. Mastrat mojo